Assalamualaikum ibu-ibu. Kali bapak-bapak niki nggih kan salto. Nggih. Hei, Kung. Iki ana pembagian. Apa? Sing kon satu niki aku, Heeh. sing nyemplung kolam kowe. Ora tak potonganmu ngono kok iso. Lah wong reokan rene pisan lek kok kon gulung komeng nang ngono. Totalitas bos, dibayar. Piye? Dibayar. Ya dibayar nang ya. Kang Basir. Imbuhan nang geng laundry lho iki kok. Totalitas. Oke. Kowe satu gak apa-apa, Dik, rada maju Dik, medeni ya, kok malah nyegur. Yo iki gak ana totalitas ngene iki. Dadake disalah ngarep genah pener ana. Aku wis. Aku iki. Lah piye ya kowe genti kok iso. Yo 3 juta reget yo. Nggih. Nek ajake kowe ora yakin ning kene. Jogan kono ke lho resik. Lah wong bature ya padha ae kok iso. Lunyu lho sing ulang kene. Hei, Lah iki lunyu kok. wis ngomong totalitas apa potonganmu. Yo. Adewe iki wis kondang. Napa? Duketan, Jember, Banyuwangi. Oke. Kulon Yogyakarta. Yo. Kalimantan. Yo. Mosok nggur perkara keneken lho kuwi kok jijik. Ora jijik aku, garing sawak jijik. Lah iya to ngono lho. Bocah-bocah iki lho. Buktekne. Peralatan yo. Ada ke satu. Malah kayak poli. Nggih, saderengipun di acara reokan sonten menika disponsori oleh Klinik Service. Kaya enek lho wong kene lho wis igrake kaya ngono panitia. Sing bayar kuwi lho. Ya coba sini to kowe. Yo. 750 lho iki. Heh? 750 lho. Iya sini. Air. Potongan jaremu muni sregep ning sawah. Ngono, masa bar sadok tangane kiting ngene iki. Kok gruwis. Aku wis. Kowe wis. Uden urung uden. Uden. Ayahmu uden. Lah piye? Hati-hati lho, Dik. Rasa urusanmu ana. Nek Udah tadi bulos. nek pengen sing peret, nek kene raya lunyu. Pengen sing peret aspal lo peret kowe. Yo.
ora? Apa? Wong tukang bedel kethek. Aku ki ora kok nyapa-nyapa iki. Nang kene mah yang nyolote arep malik. Luwes ngene. Lah nek sing mumet basir ya lho. Kene jatuh kene nek kene ora ana BPJS ya ganongan. Ya urusane iki terus jope ngati-ngati kok. Lah kalau bubuh teko kae lho. Wes nunggu kono dore narene. Kok malah kok jupuk. Lah wong ngetokne ganongan kok kaya acara kultum nyambut buka puasa iki tumen ya sik iki aku. Den wes. Lah kok wis burung. Bandi. Oke kene lho, kene bandi. Wes nah. Oh, gerok kok iki kok awake. Nyapot to kok iso. Wong ya adem-adem kena dienggo tombo kesel. Ya ukurane kudu tregem. Lah nek aku iki ora patek masalah to. Ngene apa? Lah udan iki lho nek ngadeg aja ning kono aku ora iso bedakne son kontrol karo kowe. Nah, otok rene ngono kok. Kowe mangke iki kene garuk tapamu kene to. Oh, karo poli pokok garuk to sing. Wis anggotane Pak Basir iki. Ya. Enek. Acarane apa nggih? Bersih desa. Kok bersih desa beda-beda? Apa? Usai bersih desa. Bersih desa apa njaluk udan? Oh, lagi Iki lho. Geruwis ki wong iki lho. aku mau udan blas seneng ae. Ya seneng iki apa? Gaji buta. Aku ki jane ya meh salin tak uculi neh lho. Engko 4:30 ganongan lho bosok mbok ben iki. Neng acara bersih desa iki ya paling endak adewe ya urun dedonga. Mugi ya sedaya masyarakat mriki pinaringan seger waras Allahumma. Panjang umur Allahumma. Rezekine lancar Allahumma. Paling endak ning kene lak enek gerdu. Gerdu ki bangunan dioncaki ngono lho nggih. Gerdu apa du ki apa? gerdu iki gegayuan. Gegayune desa kene muga-muga karo Gusti Allah Dijabahi Allahumma amin. Ya selajane lambene kaya gumuh kopi ngene iki. Mantap. Apa? Kowe iki kulino plak. Sedih. Rukun Desantoso. Santosa. Muga-muga masalah kene iki Rukun agawe santosa.
rukun ak gawe sentosa. Kari yuk. Apa lagi? Ya du duet. Aku kok bayar ono piro tambah ono. D karo U. D apa? O. D karo U. D karo U dedikasi. Masyarakat ini muga-muga selalu manut, selalu rukun. Amin. Amin wis terbukti lho ki ruwame nek kene sarana udan mesti bodo balik ngentasi memehan. Utamakan Apa? keluarga. Wong lek nyambut gawe aja lali keluargane. Keluargane sapa? Keluargane wong ngene lho. Oh, keluargane dhewe-dhewe. Iya, dhewe-dhewe. Tak kira nek keluargamu. Keluargaku ora karo-karuan, Gus. Amin. Aja. Aku ya tak genti garap jatel. Oh iya. Adem-adem lho dicepaki jatel sakmene mbane lah. Panganan jatel sing asli kene kudu dijajal. Iya noh, ditiliki lho. Tiliki ndasmu. Maksud iki jogete iki dikiprahne ning kene ngono lho. Kowe nili aku tak nili gede ya. Dasar lho tilik ono. Potane sentongan. Oh, sing iki sing imut-imut iki. Dua. Lah mana-mana macakno iki kok. Ora wani. Mas iki ora nyaket lho, Nduk. Ora gelem. Mboke. Ora gelem kok macak. Gak apa-apa, Dek. Engko tak kasih 5.000. Aturan. 5.000 nek nyarane kok banter iki lho. Segede dadi batu iki segede. Balik segede iki segede. Pak anti bare. Ajake kok bodho gila ngono to nggih kok mirih-mirih. Aku jare wong obatan ya. Malu-malu kucing. Isik pisanan malu-malu kucing. Iki bentuke apa? Mbak kaya pongge lho biyen kakek metu ki ora malu-malu kucing. Malu-malu kirek iki. Aku wis sengaja. Oke. Apik kiprae. Lemes lentik. Iki cara tak padane iki mlakune nek jaran India. Loh, jaran India lho. Ayo. Balen apa? Sisa Balen apa? Jaran India kok. Loh, jaran India lah pula celek. jalan kebancang. Oh. Nyapon nah. Coba. Ana mak, kok buat ngentut gimana? Bobolan kuwi kok. Terus nih.
wis Ora ngono bayarku. Mun joget prae kok masih kampung iki. Lah kuwi lak wis kase dhewe-dhewe to. Obah ki duwe kas. Nek kuwi kaya ngampleng-ngampleng ora itu. Lah sing nggonku kengke kaya mususi beras. Ngono kok itu. Lanjut Yo. Edit. Edit. Udin. Ada kayak Hensa lagi. Iya Pak. Desa Satana weh. Itu loh. Udu. Itu aja iya. Udu sece. Lah podo. Ora, potongane yo koyo ngene segar jambing. Bentuk indasnya podo, ngene yo podo. Ya, dari Esa. Wes ah. wes marem Den. Imbuh ora? Wes. Niki anu sekedar pengumuman kagem sedaya masyarakat mriki nek acara pagelaran Riok dereng Lampung ampun kundur rumiyin. Mergi saking panitia Mas Basir wonten Durpres nggih menika tampungan toya menika. Alhamdulillah mungkin Kayak saking besok ini. Monggo nek itu. utuh lah dikrasaki kok pikirku. Ayo. Udu. Oh sing kae berarti. Ngene wong. Ketoke do presen. Yo.